kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jenenge lang yuwa kulineng ngarati becik sira ning praja switeng arepati nanging to kasing wengko pegat teki awas badaki iki kaya anakku si Gatotkaca ingkang sowan Kanjeng Ibu pangabekti kula katur Ibu. Iya Gatotkaca pangabektimu wis dak tampa kaget rasane atiku dene sira notok kori wayah dudu wayah iki wis ngancik madya ratri nganti wumugraken sira bakal jumeneng dadi senopati. Inggih Kanjeng Ibu. Sapa tanding? Inggih. Pawarta ingkang kula tampi mengsah kula pepunden kula ngawangga Wa Prabu Basukarna. Surum-surum kewan kara kingken lir mangus kang layon denyo yang memanise wetananira landung tumaku temrah nyomaratani marang sarirat nipun anakku ngger anakku Gatotkaca Puniku ora bakal menggak nggonmu jumeneng dadi senopati pancen sira kuluk wis kinadang-kadang jumeneng dadi senopati nanging mbok iyo kowe aja tanding karo wakmu Prabu Karna ya ngger aja tanding karo Ratu Ngawangga. Kanjeng Ibu bentenipun menapa kaya Narendra sanesipun lan senopati sanesipun arpa kepiye wae singkirana ya nggih dawuh pangandikane para pepunden mrikala semana nadyan kowe wani karo sapa wae nanging aja wani kawan wakmu Ngawangga Prabu Karna. Kula mboten badhe ajrik Gatotkaca ibumu nyemelangake yen to pancen ana luwih dhisik ya nggih Gatotkaca. Balaki ngadawu Kanjeng Ibu. Apa kowe wis ngerti busana sing tak trapake mau? Isa dipun dereng. Kenging menapa kula pinaringan sabdu cindhe menika? Gatotkaca. Sejatine kuwi dudu sabuk nadyan. Wujude kaya mengkono kowe mau wis jatine kasemekan. Kasemekan kuwi kemben kurikala semana aku ngebini wiwit sak candra nganti 9 candra 10 dina kowe lair sing tak agem ya kemben cindhe kuwi sadapapa kuwi wulang cara kuna busana kemben kuwi mau busana sing tuwa dhewe bayi lair kuwi durung diparingi busana apa-apa kejabane mung grita kaya dene kekemben
kula yo nggih nadyan kowe makute ngayuda Gatotkaca temben paringi ibumu kuwi aja nganti mbok lukari karo sapa wae mekaten Kanjeng iya iki kula islaken dawuh paduka Kanjeng nyuwun tambah berkah pangestu Kanjeng iya yo anakku nggih Gatotkaca muga-muga unggo jurin ana madyaning palagan aja lali yo nggih Gatotkaca aja lali aja nganti mbok lukari aja nganti mbok uculi kasemakane ibumu mau iya Kanjeng yaksa kula rupane sedeng Narendra yaksa laku kang mawarya ingkang gambira marang angise siyong kagiat raos sing manah kula nggih anak Prabu Dewawanci Ratri paduka pareng nimbali kayaning kang paman kepatihan Patih Praba Kesa inggih Brajalamatan mantun ugi kula lengkang paman Brajawikalpa cumadung dawuh nggih paman Praba Kesa apa dene paman Brajawikalpa dina iki aku pinaringan pakurmatan jumeneng dadi Senopati Wanci Ratri iki waduh dalu menika ugi nggih iya paman lah dalah Pajeng Senopati Ngastina pepundhen Bungawangga Prabu Karna kasusena wa Prabu Ngawangga Prabu Karna ki mau darbi Senopati buta teterukan kula kang sapa iku paman wangsa Bodhawangga bakal nyawegake para prajurit Pringgondani para prajurit yaksa petukna kridane para yaksa saka negara Ngawung nggih sampun waswata sing penggalih wonten kula nggih semanten ugi kula nyuwun pamit nggih
Nata wau. Sigra ngeningaken cipta nata muda pringgondani Raden Harya Gatotkaca. Kawistara entos dakep saluketunggal sungku nutupi babahan Osanga. Ngeningaken pancandriya pancalimandraya pengangen-angen. Hambirat hawa nafsu bebayu patang perkara mung sajuga ingkang sinidhikara. Mandeng pucaking granat marang giyonganing kayun-kayung ya nangayati ayaning Parotama. Kaya mati jeneng urip-urip jroning pati liyep ayating aluyut pindha pecating supena. Sungsuping rasa jati-jatine Sang Gatotkaca. Ngesti marang dewane sigra mantakaji Narantaka. Kanjeng angit klap-klap katut Lirika kincang rori sang mawe gandrung Parang katrukir Munjak mayik Wah Toblas Weh jebulane bola tengen ke ya yang butane
Tak kira jane butane iki mung bala kiwa. Kaya cahangon. Ngaku kowe buta saka pundi? Ora melek mripatmu kowe. Apa rumangsamu buta ya mung sangka ngawangga ayo aku ngerti kowe buta ngawangga ya. Ayo ngaku luwih dhisik sapa kowe? Kowe takon karo aku. Patih Lindoro Sengara. Lindoro Sengara. Ya, kowe sapa? Bagus padha patihe. Kawula Pringgondani. Aku Patih Njaba. Patih Brajawikapa. Brajawikapa. Iya. Apa umume buta nggonmu tangane ya loro ngono kuwi. Nggonku umume tangane mung siji-siji ya nyeketeng ngene iki. Ketone wong jirih. Ora susah kakean bebangan. Endi senopatining Pandhawa? Waspadakno. Kowe perang karo para satriya sing bagus-bagus ora patut. Perang karo bangsa gento-gento ngene iki. Ayo, sak gendhemu tak ladene lekat. Wah, tak kokop ketemu maju para ngarsa.
anja kena mapane bubrah tatanane. Wah, buta ya baru patih Prabu Kesa. Wah! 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 Atamu podharan dina becik besok mendemo baris kang prayitna abya saranta wenging Dwarawati kabeh para prajurit yaksa saka Nuswa Kambana Mundura trajake dhewe Sramrata Jayamrata uta Pringgondani ayo maju bareng kaning atiku Prabu Lembusana ayo ana kridang tak tabrak dong pandengan kowe Rajaputra Pringgondani Raden Gatotkaca sapa kuwi Prabu Lembusana Srayan Ngawangga ayo ana kridang wah suke kendel bondowane kowe senopatine oh babat yo weh
Toblas. Pandang kridane aku ora gumun. Ning bareng aku weruh. Anggere Gathotkaca ditingkes siji metu meneh. Miloro ditingkes metu meneh. Saya akeh. Balaku kok saya nipis. Saya mungkert. Wah, akeh sing do mati. Kasektene apa ajine apa Gathotkaca kae? Maju kokop getihmu kae.
Negara mentang langkap Gandewa Dibya Marindra ngawangga wasrma pasing dirgantara Paman Haryo wonten timbalan ingkang adhem pawarta ingkang kula tampi pawarta ingkang kula tampi senopati ning Pandhawa menika Gatotkaca ketingalipun ngaten lan kula mireng pawarta Yaksa Nuswa Kambana telas lho Yaksa Nuswa Kambana telas nggih pun pejahi Gatotkaca sedaya lan elokipun sadengah papan menika wonten Gatotkaca sampeyan mboyo sing tenan to lho kula niku saestu kula niki pun tuwa kapan to kula niku temen anu goro wong tuwa kok seneng mencla-mencle paman menapa leres sadengah papan wonten Gatotkaca nggih kula ngertos piyambak saben buta menika nyepeng Gatotkaca sampun dipun cepeng wonten Gatotkaca malih trambul saking Gegana Der lajeng Gatotkaca kala wau ingkang trambul pun tingkes wonten malih Gatotkaca trambul Der paman sampeyan itu kan pun gawe miris lah kula mantuk mawon napa pripun jenenge rembugan iki ra kebeneran menika saestu paman inggih nggih ngaten lho nggih panjenengan kengetan menapa mboten Gatotkaca menika nggadahi kasekten Gatotkaca nggadahi kasekten ingkang nami Aji Narantaka Narantaka inggih Aji Narantaka menika saking Seta rumiyin Seta iki sampun gugur kaliyan Hyang Bisma kala mben menika inggih menika gurunipun Gatotkaca gurunipun Gatotkaca oh Aji Narantaka menika menawi dipun watek kacariyos Gatotkaca saged malih dados 1000 lho Gatotkaca saged malih dados 1000 inggih nggih dika semikir paman dika mundur ngaten nggih klatur mundur badhe kula jawahi pusaka kula paman ring atos madha pusaka kula wirang Prabu Karna nraca bala menika mahewu-hewu cacahipun klatur mundur paman nggih atos-atos
kok dereng wonten punarepanipun Gatotkaca ingkang dawah. Kala wau panjenengan sampun maspaosaken dununge nglesan menapa dereng? Paman, menika namung kula nggih gegiro. Supados Gatotkaca miris manahipun. Oh, lah nek ngaten iki tiwas ngentekke gaman. Mboten entuk gawe. Lho kok ngaten? Lah nggih ngaten. Gaman pirang-pirang diubal-ubal ning ora tumama, ora ning sing ngenani. Lah terus pripun? Lah prayoginipun mangke menawi Gatotkaca sampun ketingal. Nah, kripang-kripang pun tamani. Oh nggih nggih nggih. Leres sampeyan paman lho kula mangke. Pun ta. Mangke menawi sampun ketingal, kula atur ngepasaken menawi dereng sampun sabar. Ngatos nggih. Lah nika lho nggih. Ketinggal niku kali-kali telorot-telorot. Lah nika. Lah ngatos. Ah, salah. Lah menika nggih. Kula pasaken. Nah, ngaten nggih caranipun. Inggih, Paman. Leres sampeyan, Paman. Telak. Asem mesti ngampiri ngajar menapa paman? Wah ya kula mboten napa-napa sempyoke ngaradan. Paman Haryo kados pundi nggih? Menika pusaka kula. Gamanku jemparing kula sampun telas. Katriyos pusaka panjenengan menika mboten saged telas. Neraca balana mboten saged telas. Paman, sedaya menika winates. Badya sekti nggih kados menapa manungsa menika wonten apesipun wonten pestinipun. Lha. Kula ngatos judhek lho Paman. Wirang. Mrene ngantos kula mboten saged ngentasi karya. Moko nyatanipun saestu Paman. Saben-saben wonten Gatotkaca kula jemparing ical. Nggih kenging namung kok tasih kemawon. Ngaten nggih. Keparenga kula matur. Kados endi? Ning rak tasih ta pusaka men. Tasih Paman pusaka Permati Kuntawijaya Danu. Ten pangajab. Paman, kula eman sanget menawi Jaya Danu menika kula lepasaken. Nadyan to Gatotkaca menika mbebayani menika sanes mengsah kula.
Ingkang kula ajab menika sanes Gatotkaca, ingkang kula ajab menika Janaka. Lah nek Janaka ora metu. Ora jeng pripun? Wonge pamit. Sampe blawanan meneh. Paman. Kados pundi? Menawi ngantos pusaka kula menika mboten tumama mindah kados menapa wirang kula. Ngaten. Samangke kula mboten clumetan, mboten matur lelemeran. Njenenganipun anak Prabu menika kirang paspaos. Kirang paspaos dadi pundi? Badya bergeripun Gatotkaca ning rak wonten tengeripun. Tengeripun menapa? Tengeripun Gatotkaca menika dadanipun murup. Dadanipun murup. Nggih. Sabab darbe pusaka Kotang Antra Kusuma mula Gatotkaca niku perang bengi awas wonten colokipun. Colokipun nggih Kotang Antra Kusuma menika kala wau. Mila sinajan to mangke wonten Gatotkaca kleper-kleper nek dadane ora murup niku dudu Gatotkaca tenan. Mak semikir Pak. Boten nggih sanes nggih. Sanes sanes. Sanes malih. Menika ketingalipun nggih murup betorek. Campur. Ngatot-atot. Sanes malih nggih. Nika Gatotkaca namung bawa dumados saking kasekten nan pejahana mboten pejah. Ngaten nggih Paman inggih. Sanes malih nggih, sanes malih. Lah, menika lho, Nggih. Anak Prabu Mas Pasakon napa mboten? Dadanipun mencor. Inggih, Paman. Inggih. Ketingal, ngeglo Paman najan menika dalu peteng dedet. Nanging ketingal murup dadanipun lagi menika. Menika Gatotkaca. Lah lagi menika nggih. Menika nggih anak Prabu pun pasaken. Menika Gatotkaca ingkang saestu. Mati kowe Gatotkaca. Kacarita sang Gatotkaca milang milih angulati lepasing Wijaya Danu. Mulat sang Gatotkaca priksa kalam to Wijaya Danu wis lumepas. Si grompetan mring mega malang sang Gatotkaca.
Sang Kala Bendana dumugi sirna awis saking pakartine Sang Gatotkaca rikalane Sang Bimanyu Krama kelawan putri Wirata Dewi Utari atmajanira Sang Prabu Sri Baginda Maswapati. Samana Sang Kala Bendana kautus Sang Gatotkaca kinen angkaya ngrangu-rangu dununge Sang Bimanyu pinanggih wonten negari Wirata. Kalamunta Sang Abimanyu wis palakrama kelawan Dewi Utari bangsul mring-pring gondani atur ninga kelawan ingkang putra bulunan Sang Gatotkaca kalamunta Sang Bimanyu wonten Wirata palakrama kelawan putri Wirata Dewi Utari sigra mutat Dewi Siti Sendari kalawan Sang Bimanyu nglabrak mring Wirata. Dukanira Sang Gatotkaca mawantu-wantu dhumateng ingkang paman Kala Bendana. Ngantos kumlawe astanira Sang Gatotkaca dumawah wonten mestakanira Sang Kala Bendana. Nadyan boten jinarek parandene Kala Bendana pejah. Ketang tresnanira Sang Kala Bendana marang Sang Gatotkaca nadyan Kala Bendana wis dumugi ning sirna datang kersa minggah marang kasuwargan kalamunta dhateng sesarengan kalawan ingkang putra Sang Gatotkaca dereng ngantos nampi pansiting Bathara Kedadak pratanira Sang Hyang Bathara Narada mrepeki kan Sang Kala Bendana. Nian sesmo matur marang Risang Mahayagi Sang Wiprakati paran karsaning Hyang Adipati. Oh perkejo Pak Wong Warudaya gawe kadher kali codhe sapa digawe Kala Bendana aja kaget kula ingkang prapta Jarawa paduka pukulun Sang Hyang Narada ngaturaken sungkeming pangabekti kula mugi kaya pukulun. Ya Kala Bendana pangabekti dak tampa karya suka marwataning Jasulun. Nggih. Kaget manah kula dene paduka pukulun kepareng rawuh mrepeki kaliyan kula wonten wigatosing karsa menapa Lun? Bendana wonten dawuh. Wis tumeka kala mangsane kowe aja enak-enak. Wis tumeka kala mangsane kowe kudu nagih marang si Gatotkaca. Nagih. Ya. Kowe kudu nagih marang si Gatotkaca. Perkara patimu biyen rak saka Gatotkaca. Lah nagih niku napa kula mutangke? Gatotkaca kuwi utang pati karo kowe. Lho, sing mati niku sinten? Lho, sing mati ki awakmu kowe ora dipateni Gatotkaca. Lho lah nggih. Lah sing mati men kula trimo kok sampean kok iyik niku napa? Kuwi tak buta edan iki. Aku ki ngelingke ya Nyuk. Kula rasah delingke kula niku kelingan ngoten. Perkara wong nagih niku ora butuh kula. Tak tagih ya ndekku ora ya ndekku mbok menawa nek ijek dienggo kono sik ya ben dienggo sik. Aku ora nagih. Oh buta kocluk tenan iki. Kala Bendana kula pukulun. Iki ora celumitan ora guyon. Sejatine Gatotkaca ki ya ngarep-arep karo kowe, ngono.